tenan. Panganane istimewa Pak sampean. Apa darane Pak? Apa-apa enek urang lho sak lengen-lengen kamu. Apa tak pangan matane melerak. Masa urange sak Urange tok sakmono. Kowe roh apa kuwi daging cincang? daging Sangkek nyincangi sangkek kakan. Lowembut iwake. Ning enek sing gedhi khusus aku. Cumine. Bayu pedese kaya remason. Iki tanganmu ndelok kuwi ra sida lamaran batal iki. Ora oleh nesu. Sampeyan tangan karo nesu. Suarane kangen guyune sing bisa nyanding wong bisa nyawang riko hangsune man. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo so, nyanyi sik, nyanyi sik. Oke. Ya, nyanyi sik, nyanyi sik. Yuk. Hey! Hey! Penontonnya langsung madep rene kabeh. Awake dhewe koyo ning TV ya. Lah iya. Ning kene Pak Kaji iki luar biasa. Bolo dhewe, dulur dhewe. Apa iya ta, Pak? Pak Haji Sunarto kalian Ibu Hajah Wiji. Loh, awakmu berarti wis sedulure kene asli, Pak. Ora masalah dulur, aku lak utang mas ning kene. Loh, iki utang mas ning kene maksudnya piye? Iki mulih wis ora usah digawani apa-apa. Cukup emas karo gelangnya cukup aku pokoke bengi iki. Matur nuwun. Matur nuwun apa rong dikeki ya matur nuwun tak. Yang lolon isik to, Pak. Iki acarane Mas manten karo Mbak manten ning ngarep dhewe. Mbak Elsa karo Mas Pikep ki. Lah. Mbak Elsa karo Mas Alfian. Mbak El karo Mas Al. Alfian ini enggak chat le. Afian kuwi. Oh, Alfian. Iki Mbak Elsa Nivea Garnier Citra lotion. Apa kok rumah saku? Mbak Elsa Nevia Margareta karo Mas Bribtu. Alah polisi. Nyapa? Nek polisi nyapa lho. Awakmu sajake kok terus dredeg gemeter nak ketemu karo nganten sing polisi. Aku mbiyen tau di penjara Mas. Kapok aku. Ya ndak usah takut. Oh iya Mas. Satu kesalahan. Karena polisi itu mengayomi masyarakat. Bribtu Alfian Satria Wira Wicaksana SH. Kok iso hafal nyapa sebabnya? Awakmu kok iso hafal? Enak tulisannya ini kan. Rumah saku wis ngelotok di luar kepala mergo didongane le dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Wis pokoke intine saadah saomah. Amin. Wis ora usah tukaran. Amin. Lah umpamane rada enek bendik sithik meneng-menengane Mas. Lah pengen tukaran rada rame nanggap poson. Rawame lah tukaran. Malah kaya kucing. Lah kowe terus piye? Nuturi manten apa jajal? Lah nek aku nuturi manten sing penting ya tansah adem ayem rukun selawase. Kudune nganten kuwi iso dadi watu gragal krikil pasir. Kayak ana semen grik sik terus dicor
Kok rumangsaku nyapa teko watu gragal pasir. Maksudnya ada makna tersendiri lho, Pak. Maknane apa, Pak? Watu kuat ngatur waktu kanggo kerja, waktu kanggo awake, waktu kanggo bojone, waktu kanggo keluargane, waktu kanggo dulur-dulure, waktu kanggo tanggane. Kuat ngatur waktu. Watu sing nomor loro dadi gragal. Gragal kuwi watu sing wis dipercaya. Roh mripate Kok gak mudeng. Roh pinter. Gragal kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Kudune tansah seneng mesem guyu, petuk sapa wae kudune sumeh. Dadi guyu enek wong liwat guyu, petuk dulure guyu, petuk kancane guyu, petuk maratuane guyu, petuk adike guyu, petuk kakake guyu, pokoke guyu, Pak. Kuwi engko lak kebablasan diceluk Pak Purnomo pedhot le. Nek sampe bablas guyu terus kok rumah Maksudnya sumeh kuwi lho, Pak. Ya sumeh ning enek wektune ngawur. Mesem. Heeh, mesem sing grapyak silaturahmine aja sampe gagal. Iya. Ngono. Terus watu gragal krikil. Aja sampe keri ningkatne skill. Contone Kaya temanten kekalih iki nyambut sing gawe wis setunggal bener. dokter sing siji dadi polisi semakin menambah skillnya, menambah pengetahuannya untuk kehidupan masa depan yang lebih cerah. Oh iya, Itu krikil. bener krikil. Terus sing paling gurih kuwi pasir. Kudune iso ngepasno apa sing ditaksir. Sok-sok wong wedok-wedok kuwi sing kurang iso ngepasno, tapi nak Mbak manten karo Mas manten iki wis iso ngepasno apa sing ditaksir. Wong sing kaya bojoku ngene kuwi lho, Pak. Alah bojomu rasa mbok mone bojo ireng iki apa. Ngecek bojo ireng. Lah bojomu rumah sak kaya black. Kok black kuwi lho. Bocah ireng buluk pisan. Lho, ngono kuwi malah sing penak lho, Pak. Penak apa? Bojo ireng sak wayah-wayah digandeng, ora mungkin ana wong wani nyegat. Iya, kuwi bojomu kancane iblis. Kok rumah saku, wong kok rumah saku mbok bojomu ki diopeni teko dokter Mbak Yu lho. Diopeni. Wis tak openi. Disuntik putih. Kaya tanggaku lho rada coklat suntik putih akhirnya belang telon. Kok kaya macan kaya kucing. Lah terus piye? Ya kudune ya diopeni sing apik. Oh, Kaya bojoku ngene iki, senengane apa ya tak wenehi. Oh. Dadine aku sing gati. Berarti lak nyenengne bojo ki rezeki saya lancar ya. Saya lancar. Ngono Tapi ya kuwi mau pasir kudu iso ngepasno apa sing ditaksir. Pemasukane sing lanang pira, sing wedok kudune njaluk apa-apa ya dipikir. Wah, apa mungkin wong wedok ngono kuwi? Lah delokan wong lanang lho sarung sitok sampai buluk wong wedok dastere 15 ora mungkin. Kowe kuplok lho, kowe meneng sik lambemu. Kuplok ya, wong lanange sitok lho sampai coklat, wong wedok delokan kudung. Mungkin kudunge sitok ora mungkin luwih kok 10. Enek sing syariah lah. Enek sing kudung apa sing muntel-muntel kaya uler. Aku gumun karo wong wedok. Sampean Mas tenan, sampean nak ngrasakne, alah kuwi tak omongi tenan. Aku nglakoni. Rabi lak wong sampean lak tak omong ngene mesti ora mungkin mbok rungokne. Aku sing nuturi manten sing lawas-lawas lho. Ya manten anyar. Contoh ya. Sebab lagi bangun. Wis contoh manten anyar karo manten lawas. Umpamane aku sing lanang kowe sing wedok. Heeh. Kesandung umpamane mlaku. Aku wedok. Paham lah mlaku kesandung. Iki umpamane manten sik sak seminggu dijak becek sing wedok kesandung. Kowe beda-beda lho. Kesandung. Aduh Mas. Mbok sing hati-hati to, Dik. Ngono kuwi wong nyapa karo Mas aku. Wonge hati-hati. Oke wong kaya ngene iki Mas. Kelet terus kaya manten loro iki. Iki sik anyar. Wektune ulanan tahunan. Manten 5 tahun bedane. Apik. Mlaku kesandung. Saya setia. Aduh Mas. Aja ngisi-ngisini. Beda. Narike iki beda. Ngono. Bedane lak manten wis enek 20 tahun utawa 20 tahun. Malah saya kene mesti. Mlaku wis rada dumuk-dumuk. Aduh Pak. Ora bongko pisan matane kon diae kok pasal. Bedane ngono kuwi mangsamu. Mang mula kuwi mantena setahun, 2 tahun sampai 20 tahun ya kudu sing mesra. Ngono. Paham? Aku wis mesra, Pak. Mesra apa kowe manten sik pirang tahun? Lah aku wis suwe lho, Pak. 14. Umurmu pira, Nyok? Umurku ya 29. Lho kok 14 tahun rabi pirang? Sing ngomong 14 tahun sapa? 14 apa? Wulan. Aduh, mang mula kuwi tekoke iki lho dedongkote iki lho Mas. Malah awakmu pindho ngono. Tak bacok ndasmu ngomong pindho iki lho kok. Malah dadi manten pindho. Tau rabi ning gagal. Lah iki lho contoh sing kaya ngene-ngene iki lho sing ditakoki. Piye carane ben ora gagal? Contoh kok ngene. Ya ben
Lho mang kula maksudnya nggo pembelajaran. Nggo pembelajaran. Sing gagal aja sampai terulang. Ben ora kaya ngono kuwi. Piye Pak kuwi Pak? 5M. 5M kuwi apa? 5M. Melumah, murep, mancep, mlebu, metu. Gah ngene kuwi. Iki tenan, Pak. Melumah murep kuwi lho. Melumah manten wedok. Lah apik kuwi. Ora usah mbok tuturi kok melumah dhewe. Tak idoni lho kuwi malah. Iki aku nuturi tenan lho. Lah iya. Melumah ki manten wedok. Lah iya wis ngerti Pak nang. Iki lho tak omongi kowe kok rumah saku aja lamungan. Melumah ki manten wedok tegese apa? Tegese manten wedok ki mesti njaluk kayane sing lanang tangane melumah. Oh, dadi daringan rumah tangga. Daringan rumah tangga kudune sing melumah, sabar. Wong wedok semeleh sabar. Dadi melumah tangane, atine ya kudu melumah, kudu sing sabar. Ora mungkin wong wedok njaluk sing lanang tangane murep. Murep engko nyulek matane sing lanang. Ora kuwi. Piye? Berarti kiting tangane. Melumah. Oh, melumah. Lah sing wedok melumah, sing lanang ndang murep. Iya bener. Wedok melumah. Tak idoni. Murep ki ngrungkepi rumah tangga. Piye carane rumah tangga sakinah mawaddah lan warahmah, tanggung jawab ning wong lanang, mlumah murep mancep. Lah iki lho nek wis murep mesti mancep. Iki lho apa karo Mas aku. Mancep iki tegese ngencepne atine, cintane menjadi satu, dincepne diungkek-ungkek lak perlu aja nganti cepot. Tresnane sampai mati aja nganti cepot. Dadi ncepne tenanan. Ncepne sing jero diungkek-ungkek lak perlu. Ungkek. Mlumah murep mancep mlebu. Lah iki lho nang nganten wis mesti mlebu. Mlebu nglebokne pikiran sing positif. Enek tangga ngomong apa aja percaya lak ra kowe roh dhewe. Oh ngono. Nglebokne pingsik metu nalare nyambut gawe lek wis manten wis nyambut gawe ngene iki berarti wis harus wajib rabi kaya ngene iki. Sing wedok dokter, sing lanang polisi, sing wedok umpamane sing lanang panas disuntik dhewe celus. Heeh. Lah lek sing wedok lara dilus-elus tukokne gelang cukup wis. Pak, masalah iki bakul gelang dhewe lho, Pak. Lho ora masalah. Lho wong kaya ngene iki wong kondang le. Ngono. Pak Haji sapa ngono? Sunarto. Bolo wong apik lara karo Pak Haji ora mungkin enek. Tanggoku kok. Wah, tenan panganane istimewa Pak sampean, Pak. Apa darane, Pak? Apa-apa enek urang lho sak lengen-lengen tak omongi. Ape tak pangan matane melerak. Mosok urange sak Urange tok sakmono. Kowe roh apa kuwi daging cincang? Daging cincang. Sangkek nyincange sangkek kakan. Lembut iwake. Ning enek sing gedhi khusus aku. Cumine. Bayu pedese kaya remason. Juh, jangkre aku. Jare awakmu seneng sing pedes menjaga. Iki kok mari mangan mesti masur aku. Jare awakmu pengen keringetan bar metu teko rumah sakit. Aja ngomong rumah sakit le. Lah awakmu wong sehat le. Sehat opo? Lagi seminggu kepungkur iki lho mlebu ke rumah sakit. Kondang kaloko. Kondang opo lho? Penyakit gemar menggambar. Ampun aku. Tenan. Demam berdarah. Mbak, aku sumpah aku kan dokter toh. Aku pengen takok. Aku kan dikenane nuwun sewu, Mbak. Jadi 10 hari yang lalu itu Percil masuk rumah sakit itu sekitar 11 hari. Trombosit cuma 40. Wah, keleyang. Sing ketok sapa? Ketok sapa ae, Pak? Wah, sapa ketok liwat mak kleper. Pak Narto liwat kleper. Ngomongi Pak Narto, ndang sehat ya Mas ngene omahku enek. Oh nggih Pak Narto aku. Kleper buiji. Engko tak tukokne urang segedhi nggih aku ya kleper. Ora ngono lara kok badokan tok kuwi lho. Ora percaya. Sing lara aku apa kowe? Awakmu. Lho lah iya kowe manut aku. Lha maksudnya pas Mari ngono. Dadi aku sehatku ki sitok. Sehatmu piye? Panas petang 4, piro ngono pokoke dhawur. 40 derajat aku. Wah, sampai digawe ngekum apa kuwi jenenge? Apa kuwi jenenge digawe nganu kopi, kene iki kluthuk. Wah, yo digung gawe kopi wedang kuwi. Kenek. Sangket. Kuwi awakmu gak usah. Terus akhirnya aku disuntik sanan tanpa tamol. Apa sih? Kuwi apa? Para normal. Aduh, paracetamol. Yes, parang sanan samol. Kuwi kan Ra. Mol. Mana mark paracetamol? Paracetamol. Nah, dadi kuwi kan dinpus jebleng. Aku wis sehat. Panas neh. Masalah. Aku ndredeg ngene. Wah, ngene iki ndredeg apa numpak jaran to, Pak? Numpak jaran dasmu ndredeg tenan iki.
Iki penyakit tenan ki kancane. Lah panas Diimpus nek 10 dina tekono deta lho bolak-balik sing rono ngentekne buburku. ngimpuse yo nganggo selang, Pak. Selang medis. Selang ijo lho le digawe nyeter. Masalah kuwi berarti padha karo selang nggo nyemprot-nyemprot kembang. Mari ngono dilebokne lambeku. Gowet bayuh mlebu lambe barang cairane akeh lho. Akeh sampe melumpuk mari ngono terus ngentuti mbokmu aku. Bayuh ngentut kuwi ora cairane terus metu kabeh. Metu iki omong apa to iki jan. Lah nganggo selang ijo. Ya selang biasa lho. Selang infus. Infusnya ya digantung. Ora digantung le. Diapane? Kuwi dicekeli bedane to diunyer-unyer ngene. Wah yo lara lho Pak kena dome iki ongkek-ongkek. Kowe iki tau lara apa ora to? Mu tau rumah sakit sehat to Pak, mulane takon aku. Ya kaya biasa digantung. Digantung yo sak dhuwurmu sak meter ngono. Ora. Wong kuwi aku ning tingkat 1, infusku digawe ning tingkat 5 le. Masalah Pak, ngentekno selang lho Pak kuwi Pak. Infus ning tingkat 5 kuwi. Ngentekno selang biayane akeh lho Pak kuwi. Kowe iki lho jane bocah nomor pira kowe iki lho asline. Lah aku mbok bocah kuwi lho. Lah piye tak aku? Ya infus alah dikit cagake iki lho, cagak meter ngono kae. cagak son. Cagak. Kayak rejing nganggo kerekan. Heeh, mari ngono jeduk terus dibuang ke rumah sakit. Kuwi ra iso turu. Iya ra iso turu. Ora iso turu panas dibuang. Susi tak idoni lho lambemu Susi lak. Idono rumah sakit. Kuwi ya dicantole biasa kuwi. Cantole ning cantolan. Akhire terus aku kan dilumahne. Dilumahne ning ndi, Pak? Rel. Wah. Sepur liwat. Dadi aku numpak sepur karo nggawa infus. Ayo kuwi perawate arep marani awakmu dadi melayu kabeh perawate. Akhire perawate macak Papua. Masalah Pak. Kuwi karnaval kuwi. Mbah wis mbah perawat iki. Ora omong karo awakmu. Wong gendeng kowe iki Susi. Lah piye wong gendeng piye wong aku sehat wae. Lah kowe iki kowe iki. Heeh, pancen tapi kan aku takok aku gak pernah lara lho Pak. Dadi aku takok pengen sesuk lara le kowe. Ngapa lara barang? Ya sapa ngerti atimu lara perkara bojomu njaluk duwe. Aku wis ra di ati kok, Pak. Nek tak mangki. Nyapa? Sing penting gak kene iki penting aku sehat. Sehat, Iki amin. engko mulai Sing nek kene ya sehat kabeh. sehat kabeh lah, pokoke didongakne aja nganti kena apa iki penyakit nyamuk demar kembar. Demam berdarah. Lah iya, gumun aku. Heeh. Aku lho padahal anak kodhok iso dicokot nyamuk ya. Lah iya. Umume lho, Pak. Jangkrik. Aku nek mikir yo ngono, umume kuwi nyamuk mabur-mabur dipangan kodhok lup. Iya. Lah iki kok malah anakan kodhok dipangan nyamuk. Ketoke ngene le. Mbokku mangani nyamuk, nyamuke nesu terus mangan anake. Paham? Ketoke ngono ceritane. Oh, berarti kuwi balas dendam. Pokoke didongakne sehat kabeh sing hadir. Piye carane sing hadir iki rezekine barokah kabeh. Amin. Ya ora. Muga-muga barokah saya bertambah-tambah. Sapa ngerti Pak Narto ngene iki terus sesuk nengkakne awake dhewe neh. Heeh. Iki lho deloken. Aku mung wedi ning kene ketar-ketir. Ketar-ketir nyapa? Wedi lamblok ceblok ning kali aku. Iki Nyapa kali iki masalah. Oh iya to, Pak. Iya, mbok sumpah lho. Alah, monggo lho panjak-panjak sing seneng mancing kari maju rene. Mancing teng mriku saged. Nadanya coba minor. Pak, tapi yo seger lho, Pak. Seger ndas. Iwake iki lho, Pak, iwake yuyune mlayu, Pak. Pak, yuyune. Endi? Apik iku. Disusul mbokmu kae. Lah nyapa Lah iki kodhok mlangi-mlangi kae. ya bene kowe rono ora pengen duyui akhire kabeh. Yuk rene yuk. Nyanyi karo aku ya. Oke. Ben enak ben. Oke, nyanyi sing penak menghibur masyarakat. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering uliye isun mikiri gedang roco sak corong dipangan codot timbyang worong biangor kuluni sun pedot Godhong sawi. Nadane wedok. Ayo. Kok nada wedok. Kadang sawi enake ora bangkopo ati iki estunipun kanggo nika Gedang raja sedurung diberedeli yen percaya badan foto iki Lha kok iso nglerat itu lho. Lah piye to? Berarti suaramu iso kan? Iso. Dudu watu hang diarani pasir waktu kambyang keliono ring pinggir buru ketemu awak langsung ngesir gelibekan kaya kelangan pikir wit kelapa iku arane kelu
turun mikir. Iki lho kudu nyapa karo Mas aku. Lah kok buanyane mbok rogo-rogo. Lah karep ki duet. Lah kene Duet. Lah mbok rogo-rogo ala keri. Ora mesti duet lho, Pak. Ya duet-duet maksudnya tanganmu kuwi lho ring rawat. Aring-aring yakar gedang campur sawi sampai kering mulie seni ini gedang rocot tak curung dipangan cocok timbyang worong jangur guluni son pedot wedok Kadang sawi enake ora manut. Asik. Ati iki Oh ya. Kadang raja sak durung diperekeni. Dong sayang badan duduk. asik kok iso ngono berarti lek model lagu-lagu Aku sembiarang iso pokoke. anu ya Ngejak apa? Indonesia Oh Saiba. Oh Saiba. Oh. kowe iki lho apa karo Mas aku Lah aku ngimbangi dirimu. Oh Saiba. Oh. iki lho aku sik nyapu kowe Ngapunten Pak Bu nggih, kakang kula dalu niki setepe kumat. aku jengkok Ning ngene. Oh Saiba. Aku kelingan pas suhune 40 derajat. iya ngono kuwi lambemu ngono ya Oh sayangku. Ah. Oh cintaku. Oh. Oh sayangku. Hmm. Ku cinta wis padamu. sak matamu kuwi muni mburi Dung ngono ya. ya tek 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 ha nyamuni goblok Ngomong ya. wong edan Ngomong ya. Aku kan wis ngomong. Tek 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 sak. Ya ta? cacah kena udan goblok-goblok Lah. mesti. Ya ora masak. Nek aku sing ngomong mesti engko langsung muni. Ku cinta padamu. Tek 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 tek. Yo. La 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 la. Oh. Oh sayangku. Oh cintaku. Oh Sayangku, ku cinta padamu. aku tresno kowe. Aku sayang kowe. Muga-muga wae gendang dirapekne. Kau ya tak sayang. Aja sampe ilang. Tapi apa mungkin lanang rapi lanang. Ora mungkin, ora mungkin, ora mungkin. Orang Ceng, ceng. saibah anake Yudin. Dudu anake Modin. Genes nek luwe semono. Wedange kok jembling. Ceng, ceng, ceng. Apa enek lanang rabi lanang? Ya, berarti kowe iso ya? Iso. Duet karo anu ya Mbak Yu ya? Oke. Sama Wedok, siapa? wedok. Iya iki mana cepat. Cepat. 3
2, 1. Ya, artis selanjutnya untuk Anda semuanya hadir pada malam hari Sinden Kondangnya Jawa Timur. Kalau nggak bagus nanti saya turunkan, saya celupkan. Sinden apa-apa. Yo! Beda, masalah kowe iki raito, wanita rainaga. Raito. Bintang tamu wanita Raino. Maju ke depan. Wah. Ya Apa, ampun. Pak? Bokonge gede sisih. Iki lho dono tukang syuting. Iki gede iki lho. Mau ki budal kenceng lho, Mas. Kok iso nyeslek? Lah ning kono mau kan lungguh pinggir genset to. Iya. Akhirnya leder separuh, Mas. Lho. Ijane plastik apa bokong kok. Lah iki lagi mulih saka Thailand to wingi. Eh. Lho piye to tak suntikne? Suntik apa? Solikin. Silikon. Doktere jenenge Solikin. Ora enek Taiwan jenenge Solikin ora enek kok mas aku. Kan jeneng arep. Oh ya. Nih, Pak Haji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga masyarakat Rejoso, Mas. Iya, nganjuk. Ugi matur nuwun dumateng Bapak Haji Sunarto. Hafal kowe? Ya hafal to. Pak Sunarto. Sunarto. Asma Kinaryo Kinaryo Jopo. Apakah arti dari Sunarto. Huruf pertama W. Pak? Wong nek ora tau paut ya ngene iki. Beda nek karo aku karo awakmu. Paling gak awakmu dhisik UNESA. Universitas Negeri Surabaya. Ya. Aku UGM Universitas Gajah Mada. Iki lho, UGD. Lah kok rumah aku. Sunarto. Asma Kinaryo Jopo. Syukur marang kersane Gusti kabeh diparingi lancar. Kok ya Nar. Narimo ing pandum To. Ganjel to. Noto sembarangan. To. Ngawur. To. Noto keluargane ben rukun. Bu Wiji. Wiwit biyen mula aku lak wis kandha. Kuwi lagu. W iki apa lho kok wanita. Wanita sing paling istimewa mergo ndampingi Pak Haji Sunarto. Insya Allah dadi istri sing solehah. Amin. Jangan apa? Kok nyapa jangan? jangan kau Apa? tinggalkan. Oh iya gitu ya. Karena cinta. Jangan kau tinggalkan kesetiaan itu. Nah, jangan kau abaikan kesetiaan Bu Wiji. Oh iya. Laki. Iki loh contoh wanita yang hebat dan kuat. Mbak Elsa. Elok sekali wajahnya. Oh cantik ya. L. Laki-laki mana yang gak akan tergoda? Wong Mas Alfiane sampai terpikat. Iya. S. Saben dina iki lho, direwangi tirakat. Piye ben engko rumah tanggane iso sakinah mawaddah warahmah. Ayo to didukung Mbak Elsa iki dadi istri yang baik. Satria. S. Iki adem, Mas. Ya iya ro artine lho mas Maksudnya aku. S huruf S kuwi S artine piye? apa? Es, siapa yang nggak tahu? Iki loh suami yang baik. Oh iya. Ayo Ayo toh.
Ya, ayo. dukung Mas Satria ini menjadi seorang suami yang T, T, T. tetap tangguh dan tetap sabar menghadapi apapun. R. Rajin untuk bekerja untuk mencukupi kehidupan keluarganya. I. Insya Allah jadi suami yang baik. A lagi. Ayo to. Rumah aku ayo to. Ayo to. Alo. Berarti Lagi Mas Alfian iki saka keluargane kepolisian. Iya. Padha karo keluargane bojoku. Loh, masa? Lho piye ta bojoku ya saka keluarga polisi. Berarti awakmu anu. Saka mbae Hmm? kuwi pangkate Irjen Pol. Wah, Inspektur Jenderal Jenderal polisi. Polisi. Terus Bapake maratuaku. Iya. Kompol Komisaris Polisi. polisi. Bojoku Mas. Apa? Galak Pol. Gini tamungi. Nah, kuwi ketoke kok kabeh. Kuwi kabeh. Berarti saya kira pole itu. Tak kirane polisi. Yo Cahayu. Iya Mas. Kenalan ya. Kenalan. Mulai kene paling sudah ngerti jenengmu sapa. Iya ya nek sing ngerti nek sing ora ngerti. Kenalan berarti. Iya Mas. Nadane? Ah. Biar popo. Ini ada apa? Ya paling gak nganggo nada. Meneng lambemu. Hari yang mentah. Kuwi duduk kuwi lagune. Kuwi duduk kuwi lagune. Iki lho, kok rumah aku sing kenalan ku lho. Si Putri. Mayor kita ya. Oh minor. Saya si percel awak panggung datang kemari menurut panggilan Pak Sunarto. Saya si sluntem dagelan panggung datang kemari menurut panggilan Bu Wiji. Saya siliti Rusak Diruwakne ra penak. Masa rusak piye? Jaminan mbak lho aja si. Lah jenengku Liti. Lah tapi si. Lah ki mau si percil, si slantem. Lah ku nyapa kok ora oleh si? Lah maksud dirungokne. Artine iki lho elek. Ora oleh si. Mbak. Mbak. Saya Mbak Liti. Si Liti. Mbak yo mbak ae. Oh nek Mbak tok. Kowe terus seng-seng kuwi lho gak penak. Saya Mbak Liti sinden panggung. Oreo. Datang kemari menurut panggilan Anda. Pak Lurah. Si ketak putih. Beda lagu kuwi. Beda lagu. Inallah masuk. Nadane iki lho Mas koyo Kuwi anu Suaramu. Pak Lurah. Salam Tamu kehormatan. penonton. Salam hormat saya. Mas Mbak mantan. Saya suka Anda. Pak Sunarto. Mana sawerannya? Baru masaku. Ayo di absen sih. Oh oh eh oh. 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 Oh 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 eh oh. Cangkemmu ki lho. Oh eh oh. Lah iya. Lah nyapa? Oh oreo. Badokan tok. Apa kuwi? Ngada lho, ngada. Lah kok bengi-bengi mbok kon bengak-bengak. Ya ben ora Lah kowe karane. wis diwenehi mau diwenehi daran. Wes. Lah ning jero iki lho. Lah mosok Pak Narto ya aku alhamdulillah matur nuwun Pak Narto. Disuguhi apa kowe? Lho, sak bak ngono Mas aku. Apa? Ingkung, terus klopo, gedang. Kuwi sajen. Kuwi iki sajen. Kuwi sampe Oh, alah rumah aku tekku, Mas. ngawur karo rumah. Sajen kuwi. Rasane aku demit apa piye? Karo rumah aku kuwi lagu. Iya, iya. Lagu iki kaya ngene iki lho. Mana? Ya ya. Sing Sei! Oke. Mana Mas ya? Ya. 3 2 1. Sei! Iya Pas, iya Mas, ya? pas pas. Dur-dure pas Mas. Pas. Ngene iki lho. Sing Sei! Iya iya. 3 2 1.
Bahasa aku kok diomongi kok bolak-balik. Lah kene iki mau genahne paspora. Wah. Berpartabim berpartabim tralalelo tung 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 sahur. Berpartabim berpartabim tralalelo tung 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 sahur. Malah ane sing ngene ngelekno kae luwine brambang. Ya ora lah wene. Sinden kok diklonthok ndase. Lah dasmu kok iso utul kuwi lho. Wene. Mau talteku Mas kuwi. Kene. Lah kok iso utul jare wedok. Salju selang cuek baru malu. Aduh adik ini baru abang yang rayu. Salju selang cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Versi apa Mas? Rocker. Rock Mas. Rocker. Nek aku yo duwe versi dhewe. Aku versi Arabian. Qasidah. Enak iki. Enek. Masya Allah. Versi apa iki? Arabian padang pasir. Madura ya? Madura. Yes. Madura Mas ya? Iya lah. Statue, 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 statue. Asik. Salam kerang. Statue, statue, setelan cuek, setelan cuek. Ngono jare arep ndura. Kowe kok jare Lah aku berarti kowe lagu pop iso. iso. Raja iso. Ya, Iso raja berarti. bener raja. Raji ya aku bolak-balik. Siap. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Judulnya apa ini? Judulnya apa? Raja. Ya. So. 2. Asik. Oh alah. Sesuk-sesuk aja numpak sumber kencana ya ngene iki mesti akhire kowe. Alah mau rasenan kudanan pisan Mas. Kowe iki lho nyanyi kok malah mutah lho. Ciri khas raja iki lho. Ciri khas raja wi. Nyapa kok wek. Kayak gak raja pas mutah to. Ora ngawur. Ayo. Ayo kowe. Latihan sih. Kurang ditekan, rada penekanan. Rada kurang nekan. Kurang. Pak Narto mboten wonten kamar mandi, Pak. Kuwi piye ta kene? Kok kurang nekan iki susah metu nah. Yuk. Yo, Cinderella untuk Anda. Siapa? Hebat. Cinderella lu kok teko saka Anoman Obong kowe. Mesti kok Anoman Obong kowe. Lah jere raja. Lah kok teko Cinderella jajal kowe. Ada sebuah cerita. Ceng. Cerita wayang Ramayan. Ratu Rawana Raja. Anoman si kethek putih. Iki lagu ndi? Taman Cinta dicak mulai. Gunangan Indrajit lan Patih. Anoman ora wedi kethek. Lah terus Cinderella koncone Anoman. Wis ora jelas. kuwi hubungane apa Cinderella? Anoman pas dolan rono, Mas. Masalah ya awakmu ora kaya sinden-sinden liyane iki lho. Beda. Iki enak. Iku nak awakmu Apik lho iki. nyanyimu kurang penak. Iki gurune sinden. Iki bintang tamu niki sing ayu ya aku tok. Alah, apa bintang tamu kaya cilok? Iki lho enek bintang tamu.
Bintang tamu ndase kaya cilok. Pentol. Lah entar rupamu kaya terong lho. Iki suwe-suwe tukul, Mas. Kok gak Tukulnya percaya. mengisor tapi. Gak percaya. Lah iki apik tenan iki. Nah iki lho, kita panggilkan satu presiden kita yang cantik jelita, inilah dia. Silakan naik ke atas panggung sayang. Hei, hei. Yo! Hop! Semangga. Dan Bah, kok wedi. Hae! Hae! Kam, Oke. Kowe enggak- Alhamdulillah. Tem. Inilah dia presiden kita yang cantik jelita. kowe enggak pada- keliru golek sinden ya? Iki sinden sing viral, sinden sing paling apik ya iki. Apik apa gudi kaya ngono kok apik. Pak Narto enggak kleru to, Mas? Lah ya kowe. Mosok nekakne sapi rene. Lah iya. Tapi Wong apa? sinden oke nekone limusin. Sinden kaya Siapa ngene jenenge kaya- sapa iki? Iki lho, Sapa? Kakak Lucy Brahman. Lah Brahman kuwi apa? Ya, namanya siapa? Namanya siapa? Ya aku mau. Lucy Brahman. Lucy Brahman. Brahman kuwi ya termasuk kaya jenis Ya sapi. Kuwi ngalor ngidul kan nggawa teletong. kok sik Pak Lah iki nyapa kok mbok tokne saiki wong kuwi metune somben pas besar lho. Lah iya. Lho kok sebesar kuwi lho. Ya iyalah. Lah sindene pamundutane Bapak Sunarto ya iki. Kowe ngece karo aku. Oh, ngice, Pak. Bengi iki lek ora enek Lucy sapi ki ramain. Kapok ora kowe Sing gundul. dijaluki yo. Gundul diseneni. Dokter Pak Kapok. dokter kabeh request Lucy Brahman sinden tercantik Indonesia. Wes. Sinden terlangsing sak Jawa Timur. Paling Bongko langsing, kowe, paling ringking. bongko kowe. Dadi kopo to, Mas? Lah iya mblo. Iki lho raine datar. Mosok. Iso kuwi gawe topeng. Mosok topeng. Lah nek karo dirimu yo kalah no karo iki. Kok iso kalah piye to? Lah piantun kene ngerti kae lho, sinden sing nganggo kebaya biru ku disawang kimplak-kimplak ya duduh gule. Tapi kan ndase kaya ngono kuwi. Aku yo ora ngerti lek ning kene iki mau ki sing kuwi anak kodhok karo turu keton. Hei! Kowe aja ngomong-ngomong anak kodhok, sikat tenan kowe. Kodhok sapa ora anak kodhok? Percil. Lah iya percil anak apa? Kodhok. Lah iya, ora gelem ya. Alah kowe padha kewane lus-lus. Apa kowe iki wong gedhi tok ngalor ngidul nggone teletong. Terus aku gedinya apa? Aku gedinya apa? Sewengi ratu karang ra trimo. Sudah. Sabar. Ora iso ngono. Aku lah ngerti nek awakmu mudhun aku. Lah sing sudi nek kowe iki ya sapa? Sing sudi kowe nek kowe ya sapa? Aku rene iki request duwe budok. Sing request lho aku ki lho Pak Narto. Pak Narto ya Pak Narto bodoh. kancaku. Lah kenapa kok rene? Lah kowe sing baik. Aku ora sudi ketemu. Mandek ora rambut tak uantem tenan lho. Aku ora sudi aku nyanyi karo kowe. Ngerti yo? Sama aku gelem. Tenan aku. Aja gegeran iki anu ki diundang rene iki kon ngibur masyarakat. Wis ora ngibur apa paten aku. Aku ora gudiken amar kowe, ora gudiken. Aku ki anu penengah, Mbak Yu, penengah. Kok mayu melu-melu nglokne? Ora sithik tok aku mau. Kowe nglokne apa? Ayu. Ora mau Masa jarene. ngomongane bintang tamu. Ora. Rupane rata. Mau kono lek ngarani jare alah iki sinden sing iki awake gawedhe kaya tong. Muni Tong ngono apa sih. to? Ya kaya tong ji. Muni ngono. Heeh. Ki lambene iki lho sing rusak iki. Lah apa? Ora Wis, Mbak Yu. kowe duit ta, kowe duit ta karo Lah ya kudune dirimu to kan. ora mungkin percil duet karo Lucy Brahman. Lah aku yo najis mugolado. Nedok kowe. Najis yo najis. Ning aja nyiprat ning kancane. Maksudnya bengi iki Ora montok. Wis to. Khusus bengi iki khusus ning gone daleme Pak Narto wis to sampean sing ngakur sing. Ora iso. Ora khusus-khusus. Titen ana kowe. Sampai kowe liwat omah ngarep omahku, enek selorot nyantet nenun. anakku dolanan kembang api, celurut. Kowe ora ngerti. Bapak Narto ngerti aku sin. Pak Narto iki kancaku. Kancamu tapi kan kowe ora les sajen.
sajen. Lara kelakuan anak buahmu nyuwun sewu Pak Narto bulusi kayak nyepaki sajen. Iya, ancane kowe turusan James Sitan perpayangan lelo baras mati rempeyek kacang ijo. Iya demite kowe karo iki. Yuk, mau sing jaluk iki lho, sing jaluk iki lho mau iki. Oh, gimana? Aku Jen Boker. Nyanyi ora? Kowe nyanyi ora ning kene? Tembang sing apik lah iki tembang. Mbok yo eling nalika jaman sampean isih enom kabeh kae, tau pacaran. Bayu! Aku lho sampe rabi karo iki, anake metu perocot tak idek cengelik jelek. Tak oklek-oklek anake to tak jur, tak gajane pentol tak pangan tak telekne ning kono pisan. Lah aku kon rabi karo kepilah rabi karo wedhus. Wedhus. Aku timbane rabi karo kirek, aku wedi karo kirek aku. Ben kaing-kaing ora apa-apa aku. Yo ana Ngelingi jaman aku isih cilik kae lho sampean kan yo goncengan mon. Bayu! Rasuti. Ora sudi, kuwi lak goncengan tak putul-tul. Dek mlaku rono aku ngetan dangulon. Iki montor piye, Ben. Mas. Mbok ngelingi to. Zaman dhisik sampeyan ki mesti gendong-gendongan karo Mbak Lucy. Udan-udanan ngono kae. Aku lah digendong mesti kene aku dikei rokok. Aduh. Kuwi wayang. Ben, nyanyi lho. Tak kira wani kowe karo. Ora, nyanyi lho, jare Pak Narto lho. Buakne teko kene kowe kok. Ora sejen. Yo, bengi iki akur sampean yo ngono lho, Kang. Ya wis. Sampeyan ku sing tuwek. Aku tak duet ya. Nyontoni. Heeh, Narto iki mau Kudune sing ngersakaken kedua mempelai ada lagu spesial sing dikersakne. Anu munyuk iki duet kambe aku karo Iya, iya. wedhus iki. Wis, jeneng percil ganti munyuk jangkrik tenan. Ngene lho, Kang. Lagune Kang Munyuk. Sing lawas. Rene lho, Kang. Munyuk. apa mau Kang Munyuk selendang ndas. biru. Apa? Selendang biru Nadane. sama duet Banyuwangen. Oke, Spesial oke, Cak oke, Percil. Heh, masuk. Karo nyiliti. Oke. Kuwi apa iso? Bisa. lagi. Iki lho ada pengumuman iki lho. Tuan rumah dan pengantin naik ke atas terop. Naik ke atas panggung. Naik di atas panggung Pak Dokter. Selendang biru. Sing ana ning Lho, contoh yang sangat romantis. Ilang. ra bakal balik. Lho koyo ngene iki. Iki jajal sinden koyo apa ngene iki Pak Narto. Nah, ngono kuwi lho. Apa ya kancane beser apa piye karo Mas aku. Tetap pernah janjimu selendang biru. Apa. Kowe aja apa. Kuwi duduk lagune. Lah sing ndi to? Beda. Monggo, kaduran Mingga. Silakan Pak Narto. Niki Pak Narto, Ibu sama Mas manten, Mbak manten kapure naik panggung sekarang. Putranya dua-duanya dokter. Wah, dokter kabeh. Iya semuanya. Kakak beradik itu dokter. Anak kowe megawe ning KSP. Apa KSP? Koperasi simpan pinjam. Ning kene Mekar. Oh, Bang Titil. Mekar Iya, toh, Mas? Anakmu Iya, Mbak. TK ya. Omongi jenenge Anu. sing ngidoni raine Pak E. Meteng kae sing anu. Amin. Monggo Bapak. Wah. Pak beri, Pak. Iki lho, Le. Bapak. Lah, iki lho Pak Ji. Pak Narto itu piyaine. Lho, liaten piyai sing lembah manah ke aurane lak yo ketok. Matur badhe. Ah, iki lho. Ratine Ibu ngapain? cantik Ewa. Oh, Mbak. Luar Selamat, Mbak ya. biasa. Mas, selamat. Nggih. Nah, Ya, sini foto sini. Mas Alfian. Ditoto sik. Mas manten, Mbak manten. Terus senam. Oke. Ya, Mbak Lucy. Wis ngalih. Wong delok. Aku melu foto. Hah, Mas Alfian ya cukup enggak? Cukup, Kalau cukup. enggak cukup agak di depannya sama gini Mas ya. Koyo Kayak bal-balan. bal-balan Mbak Pikor. Ayo kita foto hitungan 1 sampai 6.000, Bapak. Kakean. Kakean. Setengah Mas. Bebas Pak G. Hitungan 1, 2, 3 bebas. 1, 2, 3. Oh, siap. Pak, Amit Nun Sewu, Mas manten, Mbak manten, kalau udah naik panggung itu ada 3 persyaratan. Apa aja itu, Kang? Syarat yang pertama apa, Dek? Bawa fotokopi KTP Mas. Alah, foto kok KTP tak sodok. Kayak gawe KCK. Ini kira yang luar panggung ke foto KTP. Oh enggak, syarat pertama. Syarat pertama harus nyanyi Mas. Oke. Nyanyi. Mau Mbak mboten saged nyanyi, syarat kedua. Syarat kedua bisa Apa itu? joget. Siap. Joget nanti capek karena sudah nemuin tamu banyak. Oh iya. Oh iya. Syarat ketiga Mas, Iya? nyawer Mas. Iya. Nggih. Nggih, Pak. Syarat keempat ada? Atau mungkin yang lebih mudah lagi. Iya, ya, empat aja. Apa itu? Tetap nyawer Mas. Iya. Yang kelima? Nyawer. Sampai. Sampai ente yo nyawer. Lagunya Selendang Biru ya Mas? Mintanya apa?
Oh sendang biru. Oh siap. Ya, Esa, bareng-bareng masih bersama Guyon Maton Selendang Biru kita Ngomong opo? Nyiarne opo? Jajali to hento. Hento. Salvian Mbak Elsa, Baji, Sunarto, Bu Haji. Matur nuwun Pak Baji, matur suwun Bayu. Pak Narto apian masalah kanca plek masalah. Bu iso kaya ngono. Wiji apian. Nuwun aku. Iki apa neh? Saka ndi? Mas Percil ya. Macane lo sewangar. Sakek wetenge sak. Ojo sembrono. Percil ya. Iya. Arek oke. Gak tahu kaku. Enggak tahu. Kamu mau double ya? Iya. Tangan. Eh? Tangan. Pengen mati bang dikeletak apa Mas? Dari siapa? Mulyo sugih le. Ini Ora usah wedi. Aja wedi. sapa jenengmu? Anu Maju ya rasa wedi. Sapa jenengmu? selentem. Ya ampun selendam. Iya, Pak. Suwe-suwe ya ngono kuwi. Tangan nih. Oh, apik gampang seneni bojone. Kowe sesuk kemis pindah omah tak dongane rezeki lancar le. Amin. Emosi dia, macrit. Kene, Aku lho kegedhi engko dawa anu kendangane. iki sinden sing gawani sajen. Iya. Gel aku. Lucy Brahman, Si Braman, Mbak. tak dongane usahamu lancar barokah dong. Ngomong ya. Wes ora ini. Langsung entret ngono. Wes, Pak. Entret. Coba, Tangan kok. Tangan kowe. Oh, tangan toh. Tangan. Pak. Walik. Iki tanganmu ndelok kuwi ra sida lamaranmu batal iki. Ora oleh nesu. Lah sampean tangane Karo kene. nesu. Apa, Mas? Masa gak Piye to malah bisu. Loh, Napa, Mbah? jalanmu kok waduh Nyapa, Mbak? buntu. Kok buntu pripun to, Mbah? Sore nek dalane pinggir-pinggir rezekimu supet. Mosok to, Mas? Delok. Oh, heeh. Buntu. Buntu. Jempol. Oh, pembisnis. Duwe usaha rokok HS. Bener. Kopi Prasko. Bener. Bar opnam. Demam berdarah. Wong pinter kuwi. Pinter. Gua ngerti. Pinter apa? Wong di rumah sakit. Aku pengen budal naga pandra. Kowe dadi pembisnis sukses. Pindo to. Matane jare pisan. Pembisnis. Jempol. Delok jempolanmu apik. Kowe dadi peternak handale. Oh, pindo. Pindo. Tiwas aku nyangkani pisan tok. Jempol ya. Oh, iya. Tak dongane usaha tokomu pembisnis toko lancar. Pembisnis peternak. Oke. Jadi jempol, Mbah. Jempolku Balik aku balik.
Jempolmu cadengen. Kile-kile, Mbah. Oh, Mbah. Delok jempolanmu kok dawa. Tandane napa niki, Mbah? Tandane kowe iki dadi guyangan le. Mosok, Mas. Kok ngerti lho. Ini sing baku kabeh iki ora usah tukaran. Ora usah udur-uduran. Kang Percil. Kang Percil ewondene Mosok enek tombole. Apik ngono ya, Pak. Kok kowe wedhus lanang iki. Lah nek sing kene Nyek. Ki Munita. Jelek. Jelek. Wis kakele ning kene. Puteran radiomu Ini. iki lho. Kang Percil yulusi kudu rukun. Rukun. Sebab apa? Putih beras mergo gosokan karo kancane, pintere menungso saka bergaul. Bergaul. Dadi lek wong limo iki kudu kompak ben iso tepak demung kali demangan. Kata-katane anu to Mas, tekan bibi. Ya ya kowe terenggang. Ben gendeng. Wis sing penting kowe tak tugasne. Dinane iki. Trenggalek ana geger gedhen le. Ya. Tumpesen para brandal. Oh. Para brandal keju omong. Sapa ngomong? urung, lakone urung. Ning ndi, Mas? Ning Trenggalek. batasan galek. Galek. Enek tugu. Kulon tugu. Enek tulisane warung Kang Bencok. Kuwi langganane cacah. Ya kowe budal rono. Ayo. Ning Ya iki diringin aku. Terus lakon. Oke. Karo budalan. Yo. Budal. Budale. Ciao. Yo, nang es. Landep. Nyapa? Aku dhisik. Lah ngono aja. Mbokmu. Bu, Apa? iki adegan taman, Bu. Oh, taman. Nyanyi-nyanyi no, Bu. Nyanyi-nyanyi karo Biyong Ban. Lah Oh, Biyong Bane kok Kowe karo aku kan duwe anak. Ayu. diomongi iki anak bapake ora genah kabeh lho, Le. Ini aku idolaku kursi tok iki, Bu. Piye? Sing lambi biru kene, goleki gugus. Wah, kowe kok ya gegayuhmu dhuwur banget kok ya. Ora apa-apa karo Tia, Bu. Kowe rabi karo iki ya sing iki sing ora gelem to. Anake metune ula weling. Iki kok kono apa? Nyanyi no, Bu. Nyanyi. Nyanyi lagu terkini, Bu. Apa? Iki permintaan dari Bapak tuan rumah. Mas mantenmu nyuwun lagu Sabar. Sabar. Lambiku piye to lek? Angel. Sik. Cepet. Seto, warok kok utak-utuk kaya wong PK e. Sabar, Bu. Karo dene kowe iki lho meteng kok ora lahir-lahir. Ndi meteng? Lah kuwi meteng sak jon kuwi. Iki ono disantet. Bersama Guyon Maton. Lek lucur nang tambung, ora lucu banget tak